teko gedekan belum yang ora balik-balik. Tulen mana? Balik kalian. Udah nomor 1 iki lho. Usah. Lho yo, yo tak mesti iki lho. Cocok dengan mobil. Sana kayak kepeng apa kayak berisik men. Peng. Kepeng. Ojo berisik peng, bapak arep enak iki lho. Kepeng. Bocah. Gawane kudu dicangkem tok e Peng. Dolanan coba kono lho. Iki bapak sing rasane cemut-cemut mikirne. Awak ora penak. Disanggutane akeh malah bocah betulan coba kono. Kono coba. Coba wae dolan nang kene. Wayahe bapak ngene iki dolane tangga. Malah dolanan dicangkem. Metu Pak. Lho karo dilune lho, mriyang karo ora padha wae lho. Ket mau dilut tak iyalah ngono. Metu. Bosane jar-jarke panggah nyangkem menawa metu ora. Bukan ikut gawean yo ngobatne bapak malah. Bapak ini iki glondonge sapa jane? Ya glondongku jane. Aku biyen ya ora ngono kae jane. Bepeng. Alah wis ora ngurus. Betulan coba kono. Coba wae dolan. Mriyang karo ora padha wae pagak. Oh, cah kenal dijar-jar nih. Orang ngerti bapak ini meriang. Bukannya kerja kono. Ngobatne bapak iki. Malah bapak besar-besar malah mati apa ya? Ben entuk warisan. Jangan bapak lek dididik ku ya apik, tak sekolahne tak ngajakne. Tapi pada orang ngerti bapak ini meriang kan. Dapuramu wis gedean kok ngadolan mobil-mobilan. Kowe bocah cilik kowe. Soalnya bisnis teko mobil-mobilan tak gawene teko gedekan belum ora balik-balik. Tulen mana? Balik kalian. Udah nomor 1 iki lho. Usah. Lho yo tak mesti iki lho. Kok gawean bayu wis kebiyen golek gawean. Terane gawean ki angel kok. Kok kon golek gawean metu kan wae. Ngono, golek kancamu ngono golek gawean. Jan iki lho ora nek tenagane bos motor. Ya motor ki ora nek tenagane dombene kratindeng apa kuku bima ben sehat. Ngono motor ora nek tenagane gorene kono tukang jamu. Mosok to motor dikai jamu apa ya iso to? Jane motormu ki rusak apane to? Ora nek tenagane nek ngomongi kancaku ki kon ganti spor. Sporket apa? Sporket apa-apa sing ben jut ngono lho. Sproket. Ngomong di sproket ra cek sporket. Mulane brange ora dolanan aneh-aneh. Belajar motor. Lah bapakmu emang nyang ndi? Bapak meneh.
Temui bapakku ki ceritane iki mriyang. Aku dolan mobil-mobilan ning omah. Aku diseneni kon lunga kon golek gawean. Motorku rusak anggitku tak dandani dhisik. Kok didandani ya bapakmu kong rene ben genah. Dandani no. Nek bapakku ki mriyang, ganti sporket ki piro? Lah sproket yo garek macem-macem, njaluk sing murah apa sing larang. Lah sing murah yo eneng sing 5.000-an kae. Tapi rosokan. Aja rongsok to. Nek rongsok yo percuma aku ganti. Gak sporket sing paling murah tapi sing paling apik apa? Lah kowe iki arep utang apa ora? Lah apa ora utang ya tak ganti sing apik. Lah utang ya percuma aku ganti. Karuan tak tukokne liyane. Gayamu tuku sing Ya ora utang kok, Bos. Paling tempo aku ki. Ya nek bapakku mari kan yo tak jalukne duit karo bapakku. Semene kan yo kowe dandani lah ora sino. usah. Kok aku tak nemoni bapakmu wae. Kadang-kadang kowe iki yo utang aku. Tukunan motor paling tukokne permen. Kok aku tak nemoni bapakmu. Ya wis nek ngono, engko ben bayar bapakku wae rundingan karo bapakku. Sing penting gandani. Ora kan dhisik iki. Ben ora judet. Gak oleh ngerokok aku. Nek ngerokok seneni bapakku. Oh, ya bener bapakmu lak ngomongi kowe entuk ngerokok. Iya, mau ngomong-ngomong jare bapakmu lara. Lah kowe kok lunga iki ngopo? Bapakku mriyang aku dolanan ning omah. Banter ora mikiri wong tua aku. Sesuai nek bapakku nesu. Ya mulai iku dadi anak iki sing bakti. Bapak mriyang dobati lak mau kepaten bapakmu dadi susah. Wong dadi anak iki sing berbakti. Bapake mriyang ya dobatne. Ora ngurusi motor paling mau balapan rono rene kerusak bangga wong tuwekmu. Dadi anak iki sing bakti, dadi anak iki aja kaya ngono. Ya wis Bos, matur nuwun aku mbok elingne. Seperti motorku dandani aku tak dolanan kentos ya. Lah wae dolan ngene kentos arep ngopo? Arep mancing golek hiburan. Kami cabang bayi, bocah. Ini Bos, mending dandani utang ya. Seranggumun gawe ame para guru utang. Bocah. Terus ya ini kok bengak-bengak terus. Ah. Belum kok tanah tangi. Masalah. Ora lho, Dos. Iki bengok-bengok mbok ngenteni aku tangi ngono lho. Ucik kesel barang wis bengak-bengok. Pawenge sangkemu tenan iku. Pedhos kok mangsuken bendina ora waleh-waleh iki. Kowe penak. Mangan turu. Kene bendina ngarit ora mikir blas iki. Bolak wong posisi turu mbok ngenteni aku tangi. Nah, salah kok bengok meneh to, Dos. Tenan to iki. Sak meneh meneh. Arek wis ning ndi golek suket wong angel men ben diinciri kabeh. Saiki modele lho ora duwe kudu lahane dikeki linciran kabeh. Mumet aku.
Apa nyolong suket wae yo. Maduke. Terus, terus. Jas mburi iki wong. Kok sepi men? Kentus jas mburi iki campur pedus bisa kaya. Campurane pedus, ambil campur pedus. Ya, ini mburi tenan to. Sapal lagu nek kaset. Walah sing gagdog-gagdog iki kowe to. Ngopo? Ora apa-apa, gorendang-endang wedhusmu iki lho, tak sawang-sawang kok. Persis kowe lho, Tus. Lho, Kowe iki larene lak arep menyang sasarene to. Enek apa? Mukamu tak delokne kusut. ora guyon-guyon to. Ngopo raimu koyo ngono kuwi? Walah, pekok men kuwi lho, ungkalmu kuwi lho goblok. Oke pengen seperti angel. Lah kuwi lek caramu ngungkal ngono kuwi, mbok 2 taun lho, ora nek landhep. Paling garanmu kuwi entek. Kok malah mbok paido aku. Wong layang lho arep iki engko. Wong jenenge wong lali kok malah mbok paido. Bingung aku mung ngene karo suket. Corona lho. Ya. Ora peng, saiki aku serius. Takok karo awakmu. Jane awakmu kene apa mrene? Ora enek apa-apa to, Tus. Wes rasa ngapusi. Ketok-ketok iki. Wis tok cerita. Ora tak umbar ning wong. Ngerti wae kuwi iki. Aku terane seneni bapakku mau ki ning omah. Ceritane ngene lho, Tus. Aku kan mau dolanan mobil-mobilan to. Yo aku ora ro to nek bapakku mriyang. Bianter aku terane dolanan mobil-mobilan terus. Bapakku bengok-bengok nesu nyeneni aku. Mes geruang lah sing ngene lah. Ya tapi yo iki rane aku yo salah kok. Lah ya terane kowe sing pekok kok. Wis sekarang balane mobilan. Dik posisine bapakmu meriang. Lah terus rencanane awakmu rene kuwi arep opo? Wis, saiki ora sangarit. Saiki mancing wae yuk golek hiburan, ben stresku ilang lho. Yuk. Lah terus engko wedhusku piye? Lakonane. Wis gampang. Wedhus ora manci dina ora nek mati. Wis, ayo mancing wae. Oh, ngono. Wis yo. Ayo. Nanti pasal modus, lo golek cacing. Oh iya ya, tak tukune sik ya. Yuk. Rasa mancing wae yuk. Golekane cacing lho renek iki. Gimana aku ora ngarit dhewe golek cacing sepirang jam. Ngarit ku kapan? Terus terang aku arep ngarit dhisik iki. Bah warne iki. Loh, ora sedo tenan to iki. Terus. Oh alah, lah terane keranjingan tenan lah.